Tak kira panggonan kene awake dhewe iso tutuk anggone sak pejagong Kakang. Ya, pancen iya iki ana sak pinggiring Kali Bogawanta kamu iki ana sak ngisoring wetan gedhe dadi rasane jur. Iya bener Kakang. Saiki aku tak takon karo Kakang Joko Parang. Kepiye? Aku tak nambi lungguhan nang kene. Ya ora apa-apa. Kepiye? Awake dhewe pirang-pirang dina ora petuk. Apa Kakang Joko Parang ora ngrasake kangen karo Roro Fitri? Lho. Panjenengan menika kados pundi to? Gedaran-gedaran kula menika saking grobogan. Dumugi wonten ing sak wekton kademangan kali sami. Menika jalaran kula menika astu raos kapan kula dateng panjenengan. Semono uga aku Kakang. Tak rewangi nyolong-nyolong. Bot-bote aku ya kepengin sak pejagong karo Kakang Joko Parang. Raos panjenengan kula mangerti. Sairinge netra panjenengan niku sampun marep dipilih. Estune panjenengan ugi dateng. Lagine ngerti. Kang. Mbok nyuwun. Wis suwe. Aku ki ora tok reneng-renengke lho, Kang. Ajeng ngreng-ngreng napa to Mas Roro? Agak sabene awake dhewe petuk. Kakang Joko Parang wis ngrengge. Saiki dadak alewon. Nek adat sabenipun terus pundi nggih Mas Roro? Lah Jalaran kepiye kula to? sak antawis mboten rengeng-rengeng. Kamangka menika wayahipun sami nggih wonten menika watuk pilek kula niku gerok-gerok. Wah. Mboten salah. Suwe ora petuk kok sambat gerok. Lho, gitu. Kasunyatan kan ngaten menika. Ora apa-apa. Napa mboten panjenengan kemawon? Kok dhisik to? Aku kepengin ra ya wis kandha. Aku ora kudu ngeblakke rasa tresno kepengin ra ya aku wis tak pasrahke to. Tresnoku kuwi tak pasrahke kanggo Kakang Joko Parang. Nggih. Mergo ya mung tumuju karo Kakang Joko Parang. Kula mangertos. Nanging mbok pilih upami Mas Roro menika ugi saupami saged rengeng-rengeng nggih mboten wonten awonipun to. Ya pancen raono. Ning saiki aku sing kepengin ngerti, aku kepengin krungu pratelaning katresnanmu Kakang. Oh. Nanging mbok pilih ing samangke mboten sae kepara malah lepat napa kados pundi kula nggih nyuwun pangapunten Mas Roro. Ora dadi apa. Aku wis percaya yen Kakang Joko Parang Lho, ora tau luput yen rengen-rengen. Ampun ngaten kok. Kala mangsanipun menawi dening menungsa menika kados nggih kala mangsanipun nggih saged lepat. Wis to, rasaan lewo. Nggih, kula tak rengeng-rengeng nanging nggih sak saged kula. Iya. Kaya ta matu Retna kang pinatika pinosti kusuma pepujanku
kekuwung ira Matur nuwun Kakang Joko. lho kula menika paring menapa kok panjenengan lajeng ngendika matur nuwun menika Rasa atiku manis kaya kesiram tempo sawendu. kaya tomat menawi kula menyawang panjenengan menika sak solah kula ningali esemipun panjenengan menika kados dene kados manising mati Mbok yo rasa gedhuwuren ning alam bono aku. lho menika kasunyatanipun kok Mas Nanging tenan to, rasa tresnamu mung tumuju kanggo Rara Kitri. lah menika ngantos kula ngalembono dhateng panjenengan sak solah bawa esemipun panjenengan menika ngantos kados dene madu lah Semono uga aku Kakang Joko Parang. Ora jagatku mlariki yo mung Kakang Joko Parang sing tak tresno. Rasane yen aku sandingan karo Kakang Joko Parang, ayem tentrem, tenang. Aku ora kepengin pisah, nadyan ginggang sak rambut. nang nyuwun pangapunten Mas Loro kula menika emot dhateng napa nggih kula menika namung tiyang desa tiyang sepuh kula pun boten gadah saben dintenipun kula menika rencang kula namung pacul kalih hari nanging panjenengan menika putraning Kidul lah kula menika kuwatos adat saben langkung-langkung jaman sakmenika ing mbok bilih mangun bali resmi ing mbok bilih putrinipun utawi wantanipun menika kagungan kalenggan ingkang langkung inggil kaliyan kakungipun menika badhe sakmangkiripun sewiyah-wiyah dhateng kakungipun kula ingkang kula kuwatosaken mekaten Mas Kakang Joko Parang, saiki Kakang Joko Parang rasah sumelang rasah kuwatir. Aku ora bakal getun gedhuwung. Yen getun kuwi saupama aku lho ngerti kahananmu. Nanging aku wis ngerti kahananmu. Kabeh kuwi wis tak pikir kanthi wening. Ora apa-apa. Senadyan to Kakang Joko Parang kebasan. Wong pedak pedaraan, wong keserakat. Nanging ora apa-apa, aku trimo. oh nggih Mergo menawi tresno kuwi ngaten ora maos pangkat derajat bondo lan uta, nanging saka ati Kakang. saya sangat penggalih panjenengan Mas Loro kula ajeng nggih Iya. maweru driya driya matranyo duh Mas Rara pujaning duh Mas Rara dong wong ayu sira Katresnanku among sira tresnaku
kita atas datang kula to Mas. Yo Kakang saka Parajan. Jebul kembiyen tekan saiki ora owah suaramu. Marai greget atiku. Emang no. Kenapa le? Kok mboten? Kae sapu Kakang? Ah menika